Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Kunjuk dumateng panjenenganipun para pepunden, para sesepuh, pini sepuh saha aji sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang pantes pinundi saha kinabekten. Dumateng panjenenganipun para alim, para ulama, para kiai, bapak ustad, ibu ustazah, bapak haji, ibu hajah, saha santriwan santriwati ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi. Pinangka panuntun kiblating manembah ingkang satuhu luring budi. Panjenenganipun para satriya satriyaning nagari minangka pandam-pandom pangayamaning para kawula tasih ingkang pantes tinulat lan tinulodo. Sumrambahipun dumateng para kadang medha muda tansah winantu ing Sukarahayu. Mirungganipun dumateng panjenenganipun Bapak Suparno satu pantes sinuba sagunging pakurmatan kalebet kadang besan sutresno Bapak Sarino keluarga ingkang satu pantes sinuba sagunging pakurmatan ugi. Amit pasang mugi tinepino ing iladinem yang tulak sare. Dene kawula cumantaka mangersa hanggempil kamardikan panjenengan sedaya ingkang katemben sekecawan pangandikan. Injih awit awratisipun mestuti jejebahan luhur. Kula piniji minangka duta saraya sulih salira talanging basa saking keluarga ageng Adimas Parji sekalian garwa. Kepareng hangaturaken menggah wikatos sedya sowan kula wonten ngarsa panjenengan. Ananging sakderengipun kawula matur kanthi lajeng sumangga langkung rumiyin kula dherekaken ngunjukaken raos puja dalah puji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten karahmatan saha kawilujengan dumateng kula lan panjenengan sedaya. Katitik wonten ing ari kalenggan punika kula lan panjenengan sedaya tasih saged makempal manunggal wonten pahargyan prasaja ing ari kalenggan punika kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Pramila monggo sareng-sareng kita ikraraken kanthi maos kalimat tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Sholawat ugi salam mugi tansah lumintir dumateng titah langkung ingkang dados panutan umat sejagat nuninjih Nabi ageng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kula lan panjenengan sedaya kaantu-antu syafaatipun wonten ing yaumul kiamah samangke. Allahumma amin. Dumateng panjenenganipun Bapak Suparno sarjana agama ingkang satu kawula hormati, menggah wikatos sing sedya sowan kula wonten ngarsa panjenengan nuninjih ingkang sepindah ngaturaken salam saha taklimipun Bapak Parji dalasan Dawa Sakut kanthi wasilah atur rahmatullahi wabarakatuh. Ingkang salajengipun kula minangka talanging basa saking keluarga ageng Bapak Parji sekalian garwa mbok bilih badhe masrahaken saha ngaturaken putra pinanganten kakung nuninjih pun Bagus Danu Alfian nuninjih atmaja kakung saking panjenenganipun Bapak Parji Ibu Parti ingkang pidalem wonten ing dukuh genengan RT 3 RW 6 Manggung Ngemplak Boyolali. Alhamdulillah kala enjang sampun kalampan anggenipun ijab qabulipun nut satananing agami saha nagari. Saestu keluarga ageng saking panjenenganipun Bapak Parji dalasan Ibu ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng keluarga besan Sutrisno. Pramila awit saking menika dumateng Bapak Suparno sarjana agama wanci tabuh menika wedal menika putra pinanganten kakung nuninjih pun Bagus Danu Alfian kula pasrahaken dumateng panjenengan sak gotrah keluarganipun Bapak Besan Sutresno
Mugi katindakna dauping panginten manten anut satataning adat Widi Widono ingkang sampun lumampah wonten ing telakah gagak sifat ngemplak Boyolali. Kula dalasan para pangombyong putra temanten tansah jumureng kersa senadya donga mugi-mugi putra pinanganten ing tundhonipun pikantuk berkah saking Allah Subhanahu wa taala dadosa putra pinanganten ingkang sakinah mawaddah warahmah tansah guyub rukun atut runtut ayem tentrem so tansah migunani dumateng sesami agami lan nagarinipun. Ingkang salajengipun saking penyenipun Bapa Parji sekalian garwa lumantar kawula ugi anitipaken arupi abon-abon angsal-angsal saha amplop ingkang isi saha jumlahipun boten saged kula sebat setunggal menapa setunggal. Estu sedaya kula hanamung kagem tondo patrisnan antawasipun keluarga ageng Bapa Parji dasan Ibu saha Bapa Besan Sutrisno. Mugi-mugi sedaya kala katamya kanthi ikhlas saha kanthi renaning penggalih. Dumateng panjenengan Bapak Supano Sarjana Agama ing satu kawula hormati, mbok bilih sak sampuranipun paripurnaning parijan prasaja ing siang kalingan punika kula dalasan para pangombyong kepareng nyuwun pamit saha nyuwun tambahing donga pangestu dumateng panjenengan. Mugi-mugi lampah kawula sak rombongan tansah pikantuk wilujeng nirbaya nirika boten wonten alangan satunggal punapa. Ingkang pisangan mbok bilih kula saha keluarga ageng Bapak Parji dasan Ibu anggen kawula rawuh wonten ngarsa panjenengan sedaya wonten tindak tanduk saha atur ingkang klentu saha kirang ing samudayanipun lumintar kula estu sedaya nyuwun ageng ing Syekh Samudra pangapunten. Akhirus salam wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.